Nuswantoro Kumra geger goro kagiri giri gegering kahanan awet bingunging pelaten labet saya tipising kapitayan Sunda kapitayan rusak tatanan kata kang sanduk kecalan gondelan tambah gawe gendro sanggon-gon patrape kaya wong kepanjingan ngobak-obak kerukunan ora urung kawula cilik kang dadi korban gameng mimbuhi peteng tiase Kanjeng Ratu Jimat ya Sang Kunti Talibrata ngadeg jegrek nyawang petenging ratri kekesing raos sangsaya mimbuhi prihatos labet negari dereng manggih makmur lampahing ngadil maksih aning awang-awang Kilurah Semar Badranaya hanggung anyaketi bawane pamonging tuwuh mila datan kendhang anggung tepuntap sungkawaning Dewi Kunti sakedheping tingal anandhuk ikhtiar sira Sang Maharsi Wiyasa
karyawan sip pindho bombang dan samar pamorin kesuk semu sinuk semu yowinah yang ngasepi ing kegiat sotaning manah kulo rawuh batu koromo pemben kulo ngaturakan pangapekti mugi kunjuk rong ilah heng awik namastu namasidan iya Kunti suntum pakaryo bombong ora liwat pengestuku tanpa nono Kunti dat kabundi ngecimat paripih penemban penemban sabto warga kula ngaturaken bekti dosa apa kang bakal sinandang dening abiyasa lamun to aku nampa sembahe sang jiwa minulya kepareng rawuh paduka Rama Resi andadosaken suka pinaing manah Kunti aku ngerti sepira to susahe ngatimu ora liya nggonmu mikir marang negara iki najan katone tumata nanging jebul isine mung perdondi duwa dinuwa Rama Penemban kaluhuran dawuh paduka raos kula melang-melang kebondo samar miwah kuwatos tumrap karaharjaning nusa bangsa ing tembe wingkingipun bapa pangajaping manah kula turun sabta warga inggih wayah-wayah paduka pendhawa miwah Kurawa saged to tetep mesti saha jiwa dhateng ateg-ateging lampah anggenipun ngasta kendhalining praja inggih menika jamus kalimasada ingkang sampun rinipta dening sawarga penemban Palasara ingkang nyatanipun menika wujud dasaring bebrayan negari ingkang kiyat nanging kenging menapa dene kathah ingkang sami nyingkur kathah ingkang sami ngungkuraken kalimasada kemah ateking negari gonjing kados mekaten negari menika kados kecalan jati diri Rama Penemban kula nyuwun dawuh bapa iya jagat dewa bathara Kunti pangrasamu mau ora kleru salah sawijining bab ing kenganjalari kahanan kaya mengkene iki krana akeh wong kang pinter nanging ora kinantenan kautaman tegese wong pinter ora utama iku ngibarat kaya wong wuta ing kenggawa bor wanci bengi
bisa madangi wong liya ning awake dhewe kesasar. Kunthi, kepinteran kang kaya mengkono mau yen to dicakake ana ing bebrayan negara ora wurung mung nuwuhake kapitunan, pikolehe mung wujud kasangsaran lan nyusahke wong liya. Mongko pepayung ingkang aran Kalimasada iku wis kebukten dadi pikukuh lakuning kautaman. Inggih Rama. Lajeng kados pundi murih kautamen kala wau. Leres-leres dados lampahing gesang bebrayan negari menika Rama, ya iki. Ya iki sing angel. Iki sing ora gampang Kunthi. Saora-orane kudu dituladani saka pangarsaning para kawula luwih dhisik. Inggih. Yen pangarsa iku kudu wicaksana putus kang sarta sregep tumandang lan wani nanggung waing panindak. Wani dadi pengarping para kawula iku kudu tangguh madai pirang-pirang penemu. Dudu kawulane kang dikudhokke padha lan manut marang ratune, nanging kudu diwalik. Ratu ya pangarsa kuwi kudu tansah budidaya madai swaraning para kawula gegayuh kang Semar. Inggih mboten klentu. Margi sak mangke menika kathah tiang-tiang ingkang budi lali tumindak Indrawasi mbebayani tumrap diri pribadinipun nguyak panguwasa derajat menapa dene bondo kemah mboten mempan dikandani mboten glape dituturi eneke mung padha milik nggendong lali penemban. Ya Kyai Semar. Mila mboten aneh lan mboten mokal menawi surem kekuwunging negara niki pun layu. Pernatane pun remuk rempu. Awit ucaping pengarep sakperangan mboten kenek digugu. Derenging karep mung saya nuruti nafsu. Mboten wigih, mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku. Nerak hukum sing larsa kautamaning laku pamriye supaya bisa urip mubra-mubru. Mila nyolong bondo negara dianggep mboten saru nek dilike ngajak padu. Tutuke pecuca-pecucu mangan bondo malingan wetenge nganti mlentu. Bareng konangan dihukum 15 taun ning lagi 3 minggu pun metu mergo enten sakperangan jeksa negara sing cangkeme kaya asu. Iya Kiai. Lamun perkara iki nganti kedlarung sayekti jagat ngamarta ora bakal bisa padhang. Rama Penemban kula nyuwun dawuh. Kunthi, yen wis nyekel panguwasa kang jeneng pangarsa kuwi kudu duweni sipat tansah kepengin ngerti. Mergo lamun datan duwe sipat kepengin ngerti yekti ora bakal ngatekake. Yen ora ngatekake mesti ora bakal takon, yen ora gelem takon mesti ora bakal weruh perkara ingkang sak beneri. Kunthi, yen ora weruh perkara sak beneri mesti ora bakal oleh cara lan srana kanggo ngudhari perkara. Marmane aku mudhun saka Saptarga sawetara iki elekno kabeh para pangembat praja ngamarta iki. Nek padha dadi pangarsa, padha dadi pamong lan padha dadi ratu, ora bisa ngudhari perkara ruwet kuwi jenenge dudu pangarsa kuwi. Thank you.
Sang Bala tumingal Prang Campo Samyang Edali Lir Dadet Wileting Koto Wiladalah. Wah, marem matiku kok. Marem pripun? Nadyan jaman Rama Yana wis kepungkur adoh. Wujud ragane Dasamuka wis mati kurukan lemah. Siraga niku. Yo. Nanging penemune Dasamuka ora bisa mati. Caraku nyebar ning endi-endi kok. Hamung duwe watak elek nyebar teng pundi-pundi mon kok remen. Apa elek gemung saka ngendi nggone nyawang? Pripun? Nek disawang saka nggone wong-wong sing padha ngaku utama, mesti Dasamuka diarani elek. Ning delok wong sing padha ngaku utama kae, apa utama sakutuhe? Endi sing utama? Jagat iku rene ning kautaman Mbel Keces. Lo. Gerien. Upami enten wong utama kok lamis upama enten niku. Niku genah pun kelebon ngelmu sampean. Kula niku gumun setahun jembleng serendeng dimong ngantek modar men mboten owah lho. Aku marem mergo aku saiki manjing suwarga. Iki kasuwargan Tunda Sanga kok. Nyatane aku isih bisa dadi ratu. Para kawulaku jangkep kabeh padha seba kaya jaman Ngalengka biyen. Walah. Niki senes warga, ngoten. Sampeyan niku mencok kayu watu aben malam Jumuah Kliwon dikutuki nguwong, ngoten. Cilaka mencit. Ben biyen kok ngetutke wong ora genah. Ora tau jajan. Melu-melu kumara mrayang wis. Dapurmu kuwi wis dipakani. Pakani piye? Ling etung kleru. Kula nek ngitung kanca iki sing genah. Kowe ora genah kok. Kok, Lur. Aku wis marem, ampun marem, ngoten. Sampeyan iku duwe utang. Sing ngantek sedo mboten mang bayar. Ngoten. Paduka gawe rekasane wong sak donya. Negara pundi-pundi mang bedhai, malah keri dhewe sing ngantek gondol nyawa niku. Ngrusuhi bojone wong liya. Dewi, upama paduka rumiyin dahar aturipun Raden Kumbakarna, Raden Wibisana, Dewi Sinta dibalekke, mboten ngeten niki dadine. Jen wong ayu ki regane larang. Anak mung elek-elekan ya trimo 50.000 sak kelasane. Yen ayu regane larang tombok nyawa. Bojone Kang Toko murah-murahan, pawakane Durgasari. Bangkane mbembeng kaya lemari sikile kandel. Ora usah. Sing baku urip kok. Pandhawa kuwi kebu putune Rama Wijaya mbiyen. Nggih. Nek mboten klentu, nek diturut Raden Rama niku lak kagungan putra Rama Batlawa. Rama Batlawa peputra Prabu Basukunti. Prabu Basukunti duwe anak Kunti Bojo. Kunti Bojo peputra Dewi Kunti. Dewi Kunti duwe anak Pandhawa. Iya. Yen ngono aku kepengin nyaur utang
menyang tetak turase Rama Wijaya. Loh. Anggep e apa? Mateni kawaku ngobong negaraku nganti entek ngalas entek ngowa. Sing salah niku sampeyan. Kabeh niku mung dadi korbane wong ngeyel. Wong ngeyel wegah nampa warang lampe pitutur becik entu-entuane nggih ngoten niku. Mumpung saiki Pandhawa lagi ora waspada. Mergo Pandhawa saiki lagi kelangan kok. Gejalan. Yo. Pandhawa lagi ora waspada, Pandhawa lagi seneng mukti. Pandhawa lagi kurang prihatin. Mula negarane ora tentrem. Isine mung wong kokean cangkem. Mumpung wong-wonge padha ringkih, aku arep golek cara. Aku arep mancing ana sajroning banyu butek. Sikro kang pala twingap rang sampo samyo medali leretatet wileteng goto sampean ajeng mancing teng banyu budek niku lire pripun. Awit kula niku nek ngetutke sampean malah bingung niku. Bingung piye kok? Paman Prahasta Indrajit Trisirah kabeh sing jangkep. Mbok rajep. Klumpukna wong-wong sing julik mlebu kutha Gara Ngamarta. Barengipun. Nyebarna kapitayan sing nyeleneh. Beda agama kawinen sulaya. Tunggal suku kawinan padu nyeluk buta sing aran narkoba yakso penyebar candulan apion rusaken uteke wong Loswantara kok. Thank you.
sewakan. Mandang ngebeki jagat puncalaning negari ingkang dumadi saking pulo-pulo kagem banjaran sumebar urut garising jagat kinumpeng samudra biru moyo anglam lami nenggih praja Ngamarta ya sinebat Indra Prasta. Warna-warna suku beda-beda panembak ora padha budayane seje cacakane parandene padha prasetya ngrungkepi negara panunggal lan tetunggalan idepe wis dadi rega mati kang ora kena dinyang. Pandhawa dadi tetungguling kautaman raga lima kang dadi patuladan. Halengge patuladan luhuring kawibawan miwah resi ing paprentahan. Nanging bawane wis sawetawis nyancik jaman ewah-ewah. Ingkang sekawet darbe gegayuhan dandani tatanan. Nanging jebel bareng wis lumaku tetaunan durung entuk dalan amarga yekti datan gampang kaya wong malik tapak tangan. Amargi pasewakan kagiyat inggalih Sri Yudhistira dupi nampi pangejawantaing Bathara Narada miwah Bathara Indra dadya mangkono panglucitane inggalih. Oh,
Rok Mutiara Ras Praning pager tunjungnya manten lupa pinten ika puranyo macawi suryo konto juwolo Prakenjang pak wang pak pak wang Bek balang warda yang ditegar ngulang kaito de sapa singgawi Anggo kagiat kasiro kaki Prabu Darma Kusuma ulun sidik pangudal-udal ngingi jawantan Karang kaki Bathara Surapati ngger Buntadewa Kula nuwun inggih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping cenela paduka iwangadi pukulun yaya ulun tampa karya bombong pangestulun tampanana kaki Prabu guna tali krama kakapundi nggo jimat paripik Sang Hyang Surapati pangabekti kula mugi katur gong ilahing yaya kaki Prabu Yudhistira ulun tompa kaya bombong tias ulun kang tan popo pindan wah rawe kakek narodo kasaku katuro bentoro narodo iya warku doro tak tompa kagendro pangabektiku iya kuluk bimosin ulun tompa maka tenugi pangabektiku lo katur iya pangabektiku lo mugi konjuk pangabektiku lo katur paduka pukulun iya Tah pepak sinarut jawara kadangmu pandhoe janaka lan kembar ulun tampa. Iya kaki permati. Lan siha pinten tangsen ulun tampa nggir. Sawetawis cumeplong raos sing manah dene negari Cintaka pura dipun rawuhi dewata. Namung kewala menapa saking agenging dedosan ingkang kula sandhang. Ukulun tumunten paringo dawuh menggah menopo gatining tindak paduka terdak saking antariksa ini yang gair kaki pun tadewa sumurupo sejati ini ulun rawuh iki orang nono gandeng cenenge kelawan pidono kelawan keluputan niro babar pisan orang nanging paleh-paleh opo kaki Prabu aja kleru tampa luwih dhisik babar pisan rawuh ulun sakloron iki ora yektine bakal paring pidana inggih pukulun ora pisan-pisan mengkono nanging rawuh kula niki diutus dening Sang Hyang Jagat Giripati ya Bathara Guru kinen paring dawuh marang jeneng para kaki Yudhistira mula ulun nganti Bathara Surapati ya kaki Bathara Indra iki supaya dadi paks Paseksen nalika semana jeneng sira Darbe Negara Cintaka Pura iki ora liya ya merga Bathara Indra uga ingkang melu yasa nuwun inggih pukulun kasinggihan ulun kang bakal anekseni apa ingkang bakal dadi dawing Sang Hyang Jagat Giripati lumantar pukulun Bathara Narada Puntadewa inggih pukulun ngaturaken panuwun
ngene ya Yudhistira. Sepisan jagat wis padha nekseni menawa Jamus Kalimasada ingkang wis dikepiyakake dening Suwargi Begawan Palasara ya leluhurmu minangka paugeran praja sak Nuswantara. Ya mung tumraping hukum durung duwe bukti layang tanda lahir saka negara ingkang sak inggih pukulun. Kuwi kang sepisan. Ingkang kapindho, ing ngatasé wis cetha kapan Jamus Kalimasada ditemokke dening Begawan Palasara. Yaiku duk nalika Palasara durung dadi ratu. Ada sadurunge dadi ratu, jaman semana Ngastina wae durung madeg. Lah kok saben wong padha duwe penemu dhewe-dhewe. Cari Kalimasada yasane Sutanaya Gatiniti. Lan tanggal lahir Kalimasada uga beda-beda. Nek ngono kuwi rak bingungke anak putumu tedhak turunmu besok Buta Dewa. Inggih pukulun iki. Lah, kuwi ingkang angka loro. Ingkang angka telu, Jamus Kalimasada kuwi yektine ora duwe kasekten. Tak baleni sepisan meneh. Jamus Kalimasada kuwi ora duwe kasekten. Jalaran kuwi gaweane menungso. Ya kekumpulan. Kumpulan yasaning para leluhur ingkang banjur kaolah dening para nimpuna sarjana ingkang padha sujaning budi sak Nuswantara temat dadi Jamus Kalimasada mula ora duweni kasekten. Dene kang duweni kasekten kuwi mung siji ya kuwi kang murbeng dumadi ya kang nyipta jagat sak isine iki inggih pukulun. Mula Sang Hyang Jagat Kiripati ya Sang Hyang Bathara Guru paring dawuh yen to sira lan para narapraja kabeh mudune para kawula ngamarta kudu bener-bener bisa nindakake pakarti kaya kang kasebut ana ing Kalimasada. Inggih pukulun. Yen ngono, ngamarta bakal tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi lan Pandhawa ing besuke sayekti bakal unggul juwite. Kawula nuwun inggih kaluhuran dawuh paduka. Lah, ingkang kaping papat. Sakwise naliti lakuning sujarah dumadining pustaka Jamus Kyai Jimat Kalimasada, pukulan Adi Pramesti Guru ana ing parpatan agung dewaning dewa-dewa ya para dewa. Temah amutosake anetepake dina lairing Jamus Kalimasada yaiku mapan ing tanggal 1 sasi 6 tanggal 1 sasi 6 taun 1945 inggih pukulun inggih. Yang guru paling dawuh menawa saben dina laire kudu dipengeti kanthi tata upacara negara lan dadi dina lawang tegese dina mirunggan para narapraja punggawaning negara ora dikepangake nyambut gawe nanging kadawan mangayu bagya lairing Jamus Kalimasada kanthi cara lan sanggite dhewe-dhewe anjrah ingkang puswitarun kasiliring samirana omri om sekar kado Pernah ning trinyo
Sesembahan kulo ngantos meh mboten saged kumecap iki. Ukulun sepisan malih kulo badhe nindakaken menapa ingkang dados kaparinging Sang Hyang Jagat Giripati. Lumantar paduka pukulun Sang Reksin sidhik pangudal-udal kulo. Ya. Punta Dewa kulo wonten dawuh. Kejaba saka kuwi nggih. Wanti-wanti dawuh saka Sang Hyang Jagat Giripati mangkene. Murih negara Ngamarta bisa mujud kaya kang kapacak ana ing Jamus Klimasada. Tindakna telung perkara ingkang bakal ulun dawuhake iki. Inggih pukulun. Sepisan. Anggonira nindakake paprintahan aja pisan-pisan melu rubuh-rubuh gedang tegese laelu. Ana wong ngalor melu ngalor, ana wong idul melu idul. Sumurupa kaki. Kabeh negara manca kuwi kadangmu. Kabeh sedulurmu. Dadi sira jomban cinde ban silatan aja ndombani golongan wetanan lan aja ndombani golongan kulonan. Nanging mangono mamitra lan kekadangan kelawan negara ngendi wae lan bangsa apa wae. Kantil landesan ajen ingajinan lan rasa hormat kinurmatan. Inggih pukulun. Kejaba saka iku, sira kudu duweni adek-adek bab penemu. Duwe adek-adek babakan wawasan kang sarta paprintahan. Aja nganti kepilet pambuju ing negara liya sing bakal gawe kapitunan. Lah, paugeran sepisan iki nek ditembungake nganggo basa dewa kuwi tegese berdaulat di bidang politik. Kuwi basa dewa. Inggih pukulun teko nganyar-nyari sang. Ya. Nek basa kene ora ana ning sing ana kadewatan dhuwur kana. Inggih pukulun. Kaping pindho. Mungsuhmu saiki dudu bangsa manca, mungsuhmu dudu jen setan priprayangan kaya nalika kowe babat Wanamarta mbiyen dudu lan dudu bangsamu dhewe mungsuhmu. Nanging sejatine mungsuhmu saiki wujud sifat bodho, sifat melarat, sifat popo cintraka lan keri ing jaman. Inggih pukulun. Mulai gal pecuteng tandangi noro projo lan poro nimpuno sarjono kang sudaning budi poro among kismo lan poro among dagang layar gane padha budi daya undhak ing sandang pangan. Kabeh mawaja nganti gumantung menyang negara liya. Tak baleni meneh cukuping sandang pangan papan aja gumantung negara liya. Inggih pukulun. Budi dayanan kepinterane para taruna pecuten. Pecuten anggone padha mudi kawruh mbontoske ngelmu, ngundhakke keprigelan. Ngundhakke kawasisan lan liya-liyane. Aja nganti kalah karo kapinteraning bangsa manca. Inggih. Uga budidayan tumangkaring rekayasa pangolahing barang pirantining urip aja nganti kalindes dening laku jantraning jaman. Inggih pukulun. Kejaba saka iku reksanen rahayuning jagat saisine saka pangrencana ingkang wujud banjir ladu walik watu kasatan omo tanduran kobongan lan sak panunggalane. Ah, paugeran sing angka loro iki yen tembunge cara dewa kuwi berdikari di bidang ekonomi. Oh, mekaten pukulun menika basa kadewatan. Iya. Kaping telune utawa ingkang pungkasan budidayanen supaya bangsamu ora duwe sifat kagetan, ora duwe sifat gumunan. Lancingak menyang budaya manca ingkang sawetara ana sing durung karuan nek jumbuh lawan jati dirining bangsamu dhewe.
inggih pokoknya. Kena sinau budaya manca nanging kudu disaring luwih dhisik endi sing patut ditolak lan endi sing ora pantes ditiru. Inggih pukulun. Kosok baline. Kowe tansah mudya undhak ing kawruh ingkang asale saka kabudayanira pribadi. Para nipunom biyen wis akeh padha ngasilake kasusastran. Kaya ta? Tripama, Wedatama, Wulangreh, Wulangsunu lan liyane. Piwulang-piwulang luhur mau mawa tuntunan ingkang kabeh mau kebak kawruh tumraping unggah-ungguh tindak tanduk salah bawa ngunomuni sarta tepa tulodha mulak sarira angrasa wani. Lah paugeran ingkang pungkasan iki nek tembung cara dewa berkepribadian di bidang kebudayaan. Inggih pukulun inggih. Kowe jangkep telu. Telung bab iki wis ulun andharake. Dening para luhur muka telah sinebut tri sakti yaiku gegebengan telung perkara ingkang pantes dadi lambaran tumrap jati dirining bangsa ateking negara yen to sira nindakake wewenang telung perkara landhesan tuntunaning jamus kalimasa daulan pitaya jeneng sira minangka ratu bakal bisa manunggalake para narapraja lan kawula satemah bisa ngluhurake asmaning bangsa lan negara nggih. Aduh pukulun ngaturaken panuwun. Iya ya ngger kaki pun to diwa kejaba saka iku kula. Anggonira madeg dadi ratu bisa adil para marta ing babakan hukum lan ganjar. Tegese kabeh kudu timbang kudu satraju satunda sabilik-bilik. Kiwa tengen kudu wimpang ora mbetak-mbetake sanak kadang pawong mitra utawa wong liya bebrayan. Asor luhuring derajat cendhek dhuwuring pangkat. Sing sapa nandang luput kudu dipatrapi pamisih saka sok daline ingkang gedhe labuhe tumrap nusa bangsa lan negara kudu diganjar sak murwati. Narpati Dharma Putra yang danan jaya matur ing raka. Narendra Harimurti Sopo waspo ing matyo wasananiro katur satoyo ing sang rek madurena kakek nolodo kakek ndro aku yo ngaturake panuwun mugi-mugi pandho saged ngesto akan sedaya dawuh peparing paduka pukulun. Iya pukulun kula mboten badhe suwala. Iya pukulun kula tetep badhe nindakaken dawing jawate. Ya syukur mangayu badya sakene jumur mula kang sangga iki kaya stiti puring gati dawuh ulun bangsa bodho nggon mungreksa jagat iki.
Toko Prabu kula ngaturaken pambagir arjo kepareng rawuh paduka Toko Prabu. Nggih Nyai. Wis kala pratanipun kakang manggih rahayu. Nyai. Yen pangapunten ingkang agung. Gawok mumun raos sing manah pun kakang Drowati kenging menapa paduka Yayi Aji. Semunipun nandang sing kling manah. Awit kawis tinggal wonten ing pasuryan Yayi. Perkudara. Ana ngopo? Iki ning ngopo Yayi? Apa telakon sing disandang Pandhawa? Lire. Mentas bae kakek Rada rawuh mrene paring dawuh. Supaya Pandhawa tansah mengeti dina dumadining kalima sada ingkang mesti tetepake dening dewa. Inggih Koko Prabu. Kejawi menika dawuh Jawata bilih murih mulya rahayuning bangsa. Pandhawa kedah tansah gundhi lan angger-angger tripekawis ingkang winastan trisekti srana nindakaken paprintaning kang adil lan leres Koko Prabu. Yayi Janaka iya. Wah, adikku di. Yen mung perkara kuwi yektine dawuh Bathara Narada mau dudu barang kang abot. Dawuh dewa kang mengkono mau dudu barang kang abot ya. Apa wis bener kabeh kudu katindakake dening para kadang Pandhawa. Nanging pagene yo teko andadekake sing kling penggalih. Kula nuwun sewu to Yayi. Mbok inggih sampun ngantos wonten dirgama sangga runggi paringa dawuh dhateng pun kakang. Menapa ingkang ngosek wonten to ing batos paduka Yayi Prabu? Koko Prabu. Menawi namung perkawis mengeti dinten dumados sing klima sada kewala menika nyata gamping. Nanging duh Koko Prabu. Waleh-waleh menapa ingkang dadosaken legeking manah kula miwah para kadang. Lajeng jamus kalima sada sampun sawetawis wanci. Murca saking amarta Koko Prabu. Narpa Kresna kan tulus anyokro ring Resiwara Jahnawi Suta jagat mangestungkara. Duh Yayi, katon ben menika pun kakang nguninga menawi estunipun jamus klima sada murca saking pura Ngamarta menawi mekaten cetha rawuhipun Dewa Narada kala wau esmunipun ngengetaken dhateng paduka Yayi Skadang ingkang bar kedah tansah budi daya wangsuling jamus klima sada. Kasinggihan dawuh paduka Koko Prabu nanging ewet mapan pakewet raos kula bingung anggen kula badhe matur dhateng Bathara Narada awit kula ngrumaosi lepat. Kula ngrumaosi lepat dene mboten saged jagi pustaka klima sada Koko Prabu. Najan to mekaten sejatosipun para kadang sampun ngetok pambudi daya. Upaya ing pundi dunungipun kalima sada parandene gagar wigar tanpa karya Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Ya gene siade ora waspada teka nganti kelangan pustaka jamus. Wah, yen aku lan Pandhawa kabeh isih waspada. Nanging wong-wong Amarta ora kabeh gelem ngreksa klima sada. Wah, aja meneh ngreksa, apal wae ora. Mongko nek ora apal klima sada najan klima sada gledhek sanggon-nggon mesti matane ora roh. Lah ya kuwi. Duwe tinggalan ingkang becike kaya ngono teko padha ora gelem ngreksa. Wong jaman saiki angel ditata.
nek dileke ngajak padu, nek tak gebuki jare aku nrak angger-angger kamanungsa. Wah, setan kabeh. Siat